Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi haqqa hamdi, wassalatu wassalamu ala khairi khalqi Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustazah ingkang tansah kula hormati nun ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Ki Haji Khairun Nadhi ingkang tansah kula hormati nun ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Ki Haji Abu Sholeh selaku Ketua PD Rifaiyah Kabupaten Semarang ingkang tansah kula hormati nun ingkang tansah kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah Kebon Taman Kalikayen ingkang boten waget kala sebat asma karimipun saestu, boten ngirangi raos ta'zim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nun ingkang dahat kinurmatan. Dumateng sedaya forum komunikasi pimpinan kecamatan Ungaran Timur, wabila khos dumateng Bapak Camat atau yang mewakili Bapak Kapolsek Pak Daramil saking Koramil ugi saking sektor Kecamatan Ungaran Timur ingkang kula mulyakaken. Wabila khos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa Kalikayen, wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Kalikayen saha sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kades, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten Kalikayen, mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat lan nambahing manfaat, amin Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Ibu Sutariah selaku Ketua Panitia Jama'iyatun Nisa. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge Jama'iyatun Nisa saking keluarga besar RW 04. Mudah-mudahan keluarga besar Jama'iyatun Nisa saged tambahin manfaat, tambahin maslahah, tambahin barokah, pun paring istiqomah, ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, amin Allahumma. Wabil akhos dumateng keluarga besar saking Jama'iyah Umri, Jama'iyah Ibu Rifaiyah wonten ing Kebon Taman Kalikayen ingkang tansah kula hormati, ugi dumateng keluarga besar saking pimpinan ranting Rifaiyah wonten ing gene Kalikayen, keluarga besar saking Baranusa ingkang tansah kula hormati nun ingkang tansah kula mulyakaken. Wabila khos dumateng keluarga besar Tanfidiyah Nahdlatul Ulama wonten ing gene Kalikayen, ugi dumateng muslimat fatayat ugi banser ingkang kula hormati, linmas ingkang tansah kula banggaken, Karang Taruna Ikatan Remaja-Remaji Masjid Mushola wonten ing Kebon Taman Kalikayen ingkang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya para agniya dermawan donatur, mudah-mudahan para agniya dermawan donatur dipun paringi sehat panjang umur ingkang manfaat barokah sumrambah dumateng kita para jamaah, amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang tasih berdiri jumeneng ngadeg, muga-muga imane sing jejeg, sing padha lenggah-lenggah asah, muga-muga padha ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunen ilang wudune, sing lagi lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi khira semangat ibadah Allahumma.
sedaya rencang santriwan santriwati jombloan jomblowati mbak kakung mbak putri sing perawan-perawan muga-muga cepet dapat suami sing joko-joko cepet payu rabi sing duda rondo enggal uli ganti sing tua-tua muga-muga cepet entuk rezeki dan enggalo tindak haji Allahumma Jamiah Rebana Jamiah Sholawat ingkang kula banggaken sedaya para tamu undangan para papa haji puhajah para calon haji para calon hajah hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah sallu ala nabi Muhammad. Ono salah satunggaling pangandikan pilih as-sawab qadru ta'ab gedene ganjaran tergantung dari tingkat kesulitan antuk ibadah. Lu ajeng tanglet badhe tanglet niki wau liftike sinten niki? Niki cakaran. Niki liftike sinten niki? Ya Allah. Salaman yo salaman tapi aja karo jiwit karo nabok Bu ya Allah. Pundi wae sing nabok niki. Jilbab ijo ya salaman karo nabok ngene iki. Remek awakku. As-sawab qadru ta'am gedene ganjaran tergantung dari tingkat kesulitan antuk ibadah. Sing sami mboten keduman panggenan, mboten keduman snack jajan, mudah-mudahan tetap keduman kaberkahan, keduman kerahmatan, keduman pitulungan. Bebasan setara bakalan doyan dedemi terandulit malampir mampir nyipelat turaklet gerandong ora condong banaspati ilu-ilu ora padha melu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas, malang-malang putung, pengajane tuntas mengko panitia njaluk diambung. Diambung garwane dhewe-dhewe. Mula sing sami kepanasan kena panase srengenge nganti deleweran keringete sampai blobor celake. Mudah-mudahan dadi melu blobor kabeh dosane. Amin Allahumma. Cek suara sampai pojok belakang sana. Halo. Assalamualaikum. Sebelah kiri sana masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Ra keduman. Ya pangapunten menawi jamiatun nisa ndamel snack nganti 7.250 ya mesake Bu. Wah niki kembange mau ditoto kembang asli dipindahi san gak. Mangkat ngajing rusak tanduran sampean. Niki lek damel kebonan ngeten niki sampai air mancur kembang ditoto niki sampai sewong idek nggak sare ya dibalik namanya Bu. Je matur mbanu sangat Bu Kaji sing gelangi selengen tinggo kabeh ya Allah. Matur mbanu sangat pangestunipun. Pinter niki sambil menyelam minum air. Dandane ke wong nggih balekno meleh matur nuwun sangat ya Allah. Tepuk tangan dulu dong. Luar biasa. Napa niki bakul kembangin jenengan niki? Oh, bakul kembangin jenengan pantesan ya Allah. Lek nunggu mumpun nganti layu kabeh ngeten niki. Wis pokoke kula lek ngaji niki karo pelayon Bu. Dados ya kanan ya kiri ya depan ya belakang puas. Puas. Ngajine sampai jam pinten mangke? Jam pinten? Ya sing manusiawi. Aku minggat niki jam kali langkung 10 menit. Mandhape jam gasal berarti ngajine 3 jam. Berarti salat asare 5:30. Model wong kali kayen ngono. Zuhur ke asaran asar ke maghriben. Onten teng mriki Kiai ceramah 3 jam wonten? Wonten? Kiai sinten? Sinten? Nyong. Mumpuni. Selama 3 jam. Ngundang apa ngontrak sampean? Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa Allahumma. Sebegini meriahnya pekarangan dados taman surga. Kembange duit, panggunge duit, backgroundnya duit, sound sisteme, tarube, seneke, rebanane, mumpuni, akeh dhewe. Bagiane kula akeh dhewe.
Yo jajal mangko tak titeni. Niki bukan karena mumpuninya, bukan karena warga masyarakatnya saja, tapi ternyata Jam'iyatun Nisa ternyata cinta kalih Kanjeng Nabi ngalap syafaat dinten menika. Mudah-mudahan dunya akhirate Jam'iyatun Nisa berkah dunya akhirate. Tepuk tangan dulu kangge Jam'iyatun Nisa sing keprok utange lunas kabeh. Sing amene banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Cinta kali Kanjeng Nabi enggak pandang waktu. Jam'iyatun Nisa mboten namung cinta kali Kanjeng Nabi tenggene Rabiul Awal kemawon. Tapi ternyata Kanjeng Nabi cinta kali umat kemawon, enggak pandang warna kulit. Karena cintanya manusia rata-rata memang enggak mandang warna kulit, tapi terkadang memandang warna duit. Betul? Laras. Tapi Kanjeng Nabi adalah pilarnya anti rasis. Sing ireng-ireng temriki rasa insecure. Delok wong wedok mriki masyaallah ayu-ayu kabeh. Latine lambene abang menger-menger iwak lohan. Alise celake kecelurit Madura. Kulite glowing. Bareng delok bapake masalah ireng-ireng kabeh bungut-bungut ngono kuwi. Rasa cilik ati sing ireng. Sebab Kanjeng Nabi ngendikaaken dijelasaken tenggene kitab Jami'us Shahir halaman 7 sampai halaman 8 bahwa ternyata Kanjeng Nabi belani wong ireng. Apa ngendikane Kanjeng Nabi? Ittahidu as-saudan, hormatilah wong ireng. Kita niki suku Asia Tenggara, Bu. Warna kulitnya niku sawo mateng. Ireng banget ora, putih banget ya ora. Lho sing wis sawo mateng kok jenengan nganti suntik vitamin nganggo skincare. Sing krim pagi, krim sore, krim malam, sampai krim apa meneh? Krim subuhana meneh. Ning bapak-bapak orang duwe krim anti melarat niku enggak duwe. Sing ireng kadang-kadang pingin putih, padahal Kanjeng Nabi antuke dawuh enggak ngucap hormatilah wong putih, mboten. Tapi Kanjeng Nabi antuke ngendika ittahidu as-saudan, hormatilah wong ireng, sebab wong ireng akeh keunggulane. Sepisan keunggulane wong ireng tahan lama. Yang kedua anti gores, ra gampang lecet. Dan yang ketiga wong ireng dek keunggulan ora gampang luntur. Ning ngisor lampu ya ireng. Lebar kudanan ya tetep ireng. Ra melocoh-melocoh, Bu. Kanjeng Nabi cinta kali umate, enggak pandang warna kulit, enggak pandang disugih di melarat. Sampai Kanjeng Nabi ndawaken kullu ummati yadkhulunal jannah, kabeh umatku bakal mlebet ana ing swarga. Kok ora diamini? Terlambat. Ulangi sebelah mriki. Ning saderenge lanjut ngapunten sangat. Pak pengatur sound system pundi nggih? Nggih, Pak pengatur sound system kula nyuwun bantuan. Cobi suara ehone diicalaken mawon. Nggih, ampun ngagem eho Pak ngapunten. Ehone diicalaken. Diicalaken niku diilangaken. Nggih, mbok pilih mboten pirsa. Mbok pilih tukang sound sistemnya piyayi luar Jawa kan ndak tahu. Nggih, ehonya dihilangkan. Jangan ada eho di antara kita. Jangan pakai efek apalagi efek samping. Pol dicalaken sedaya. Nggih, pun. Nah, kados niki malah jelas. Asli suarane mumpuni betul. Laras. Saking pojok mereka, halo. Saking wingking swantene kula jelas. Jelas. Nggih, ngajine sampai jam 5 sore. Shallu ala Nabi Muhammad. Kullu ummati yadkhulunal jannah, kabeh umatku bakal
mlebu ana ing swarga Allahumma. Ibuke kepingin mlebet swarga? Pengin. Pojok mriko kepingin mlebet swarga? Pak. Assalamualaikum. Pak kepingin mlebet swarga? Pengin. Pak Banser kepingin? Pengin apa? Mumpuni. Ya Allah. Bisa-bisa niki bapake sing teng ngandhap niku Pak Banser ngendikan jere pengin mumpuni. Sak ganteng-gantenge Baranusa Banser Linmas, aku nggak mau jadi yang kedua ya, sorry hello. Lo ya bujang mon ya pirang-pirang kok. Joko ya kata kok mawin dadak ngrebut bojone wong. Laras. Lo nggih dadi umri, dadi rifaiyah, dados ibu-ibu jamiah. Jamiah napa iki? Jamiatun nisa niku dadi wong wedok sing terhormat. Dadi jomblo pun jomblo terhormat, dadi rondo terhormat. Sinten rondo terhormat? Ada janda paling terhormat sengalam jagat raya, sinten? Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, janda terhormat. Kenapa diwastani janda terhormat? Pertama, ternyata Sayyidah Khadijah janda 2 kali, guys. Janda 2 kali. Tapi beliau janda bukan sembarang janda. Beliau adalah dari keluarga terpandang. Yang kedua, rondo sugih, pinter golek. Paham banget jenengan. Diwastani janda terhormat karena janda pinter golek duit. Yang ketiga, beliau janda terhormat karena 2 kali menikah suaminya sedo terus. Diwastani janda terhormat. Ngapunten, mriki wonten ing gene desa Kalikayen wonten rondo napa mboten? Kathah. Kok iso kathah? Niki rondo-rondo. Lho jarene kathah. Ono. Sik ngene. Sing dadi rondo ya aja gugepen kebanggaan sampean. Tanggene hadis riwayat At-Tirmidzi, Nabi dawuh bahwa kelak ketika Kanjeng Nabi buka lawangi swarga, nembe dibuka sithik, melompong sekedhik, tiba-tiba ada yang nyelonong, ada yang blodos. What is a blodos? Blodos is a nyeruntul. Nyeruntul cara piyai mriki napa? Sami. Kanjeng Nabi kan buka kelawang swarga. Nembe buka sithik ternyata ana sing blodos. Siapa sing nyeruntul? Sing nyeruntul adalah seorang ibu rumah tangga yang pipinya kehitam-hitaman, tangane kapale kasare kaya parutan kelapa, ya ki wong wedok sing numpake motor ritinge kanan beloke kiri. Tapi bukan sembarang ibu rumah tangga. Dia adalah janda yang ditinggal wafat oleh suaminya dan memutuskan untuk tidak nikah lagi, khusus cari nafkah kanggo ngempani anak-anak yatimnya. Maka dialah diwastani rondo sing iso mblodos lawangi swarga. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Janda semakin di depan. Ning niki khusus jandane sing iso nyeruntul teng lawange swarga, rondo sing ditinggal sedo mati pitik be mati. Bener-bener wong Kalikayen iki bahasane kasar-kasar. Kaya wedhus be mati. Sing nyeruntul lawange swarga, rondo sing ditinggal sedo tapi mboten nikah meleh. Dados nek mriki rondone kok rondo cerai, rondo pegatan, gak ada urusan ya, sorry hello. Soalnya nek rondo cerai, berarti kan ada mantan suami, ada mantan istri. Walaupun ada mantan suami, ada mantan istri, tidak dalam satu ikatan pernikahan lagi, tetap
mantan suami ngasih nafkah wajib sama anak kandungnya. Walaupun sudah tidak dalam ikatan pernikahan dengan mantan istrinya. Ataupun kok ono rondo ditinggal sedo tapi kok nikah meleh. Niku ya mboten saged nyeruntul lawange swarga. Kudu ngantri karo sing liya-liyane. Soale napa? Nek rondo ditinggal sedo kok njur nikah malih, berarti pertanggungjawaban sang istri melu suami sing anyar. Mula kenapa nek teng pondok-pondok pesantren ana bunyai ditinggal sedo wafat oleh Mbah Yai, bunyai niku mboten nikah melih. Karena kepingine nderekaken Abah Yai, pertanggungjawabane pun derek Abah Yai walaupun wonten ing alam barzah. Pramila kenging napa? Inilah jadi satu ungkapan bahwa nek ana wong wedok rondo kok ditinggal sedo, tetep yang namanya pertanggungjawaban akan derek suaminya sing pun sedo. Tapi kok nek nikah malih berarti derek karo suami yang selanjutnya. Apa dasare? Dasare tanggene tafsir sawi, tanggene al-ibris, bahkan sampai tanggene kitab wong Kristen, kitab Injil utawi sakniki diwastani kitab Bible. Nikono riwayat ceritane ki podo, telung kitab dan kitab-kitab masyhur niku menceritakan bahwa biyen Nabi Daud alaihissalam pernah gawe dosa sing dosane mboten saged diampura karo Gusti Allah karena dosane berkaitan dengan hak Adam. Gini ku ternyata Nabi Daud alaihissalam saking sugih, saking kuasane nggene dados raja lan plus seorang nabi, piyambake niku nek salat ing musolane piyambake niku dijaga karo 3.000 prajurit. Kenapa kok antuke salat walaupun salat piyambakan dijaga karo 3.000 prajurit? Karena Nabi Daud kepingin lek salat boten saged diganggu kali sinten kemawon. Yang kedua, saking kuasane nggone dados raja, ternyata istrinya Nabi Daud jumlahnya 99 guys. 90 mantep apa mantep? Wong aku siji bedurung duwe babar belas kok. Iya jelas ya Allah. Ibu perintah tapi karo ngece. Rabi kok. Yo rabi. Wong aku ki waras. Waru wong lanang ganteng mataku isi melek ngarang maneh sampean. Perintah tapi karo ngece. Rabi kok. Yo rabi. 28 tahun kita termasuk nom apa tua? Tenane 28 tahun tua. Berarti kalau niki perawan tua? Enggak apa-apa perawan tua sing penting sugih. Bercanda. Kuyonan. Ngapunten pisane kula 28 tahun durung rabi, bukannya enggak payu ya, sorry hello. Sing ngantri yo pirang-pirang. Pisane kula 28 tahun durung rabi karena belum ada laki-laki yang beruntung mendapatkan saya. Puas. Mula sinasa prawan tuwa lho, jenenge nikah ya kudu milih, Bu. Nggih to? Ana sing ngendikan mula aja kakean milih mumpuni lho golek bojo ora milih. Jangankan saya seorang public figure, putri Anda, anak gadis jenengan karep nikah kuwi kudu milih. Ora milih entuke grandong anyang-anyangen. Soale tanggung jawab seorang kepala rumah tangga beratnya luar biasa, Bu. Istri kok haid datang bulan, suaminya nggak mulangi bab haid karo sing wedok, berarti suaminya tanggung jawab dunya akhirate. Nganti kok jenengan selama ini ora diwucali bab haid, pun diwucali bab haid napa dereng? Empun, nek empun diwucali bab haid berarti suami nggak punya utang. Tapi nek dereng dipun wucali bab haid berarti ternyata utangnya nganti akhirat, boleh istrinya di akhirat menika nagih utangnya karo sang suami. Soalnya nopo ora diwarai bab haid. Istri habis melahirkan nggak tahu apa itu mandi wiladah. Mandi wiladah niku di luar nifas ibu, boten termasuk
bab nifas. Mandi wilada adalah mandinya seorang perempuan ingkang nembe melahirkan. Kok nggak ngerti tata carane mandi wilada suaminya dan pihak keluarga suami yang bertanggung jawab nganti tekan akhirat. Sampai ngrumati tali pusare bayi niku tanggung jawab seorang suami. Dasare napa? Tenggene kitab Majmu, kitabnya Mbah Soleh Darat. Ngantos seorang suami ngurumati tali pusare anak sendiri kok ndek rasa jijih, maka ibarat sang suami irunge grumpung tapi gak krasa. Pirsa grumpung mboten? Grumpung niku gak punya tulang hidung. Dudu pesek ngarang meneh. Pesek niku tetep duwe irung ya, sorry hello. Ya sing pesek rasa tersinggung tak belani sampean. Gerumpung niku nggak punya tulang hidung, nggak punya daging hidung, terus bablasan koyok terowongan Kasablanka. Cara mereka gerumpung diwastani apa? Gerowong. Suami ngurusi tali pusar anaknya sendiri dengan rasa jijih, maka ibarat irunge gerowong tapi nggak kerasa. Tanggung jawab seorang suami niku berat bu. Mulai dadi wong wedok niku ngrasakaken tuntutan karo wong lanang. Nek kirane jenengan wis digolek ke nafkah, kok kirane durung sesuai dengan pengharapan jenengan, sing sabar sak wetawis bu. Wingi teng Bojonegoro Jawa Timur, timur pundi? Wingi teng Bojonegoro Jawa Timur, oh subhanallah, nggih Mas Panitia matur nuwun ya Allah, njaluk dinotis karo aku, ya. Ngapurane ya bu ya beginilah resikone dadi wong ayu. Rawan tua tapi kan sugih. Guyonan wale. Shallu ala Nabi Muhammad. Wingi teng Bojonegoro Jawa Timur 526 suami berangkat ke pengadilan agama untuk menalak istrinya secara berjamaah. Nggak percaya? Searching tentang berita. Tadinya cuma 374, sekarang naik menjadi 526 suami menalak istrinya secara berjamaah hanya gara-gara mangkel, enek nganti jelek. Dino-dino dibanding-bandingno karo bojone tanggan. Mula rata-rata wong edan kuwi lanang. Yo, sing waras ora usah tersinggung. Perhatikan, pahami bahasane kula. Rata-rata berarti kan gak kabeh. Yusartina. Sing bar napluki aku. Remek kawan. Salaman wis disalami kok tabukin tak. Pantesan lipstik temempel kabeh. Niki bekas cakaran ibu-ibu nih. Terus tangane kula niku jarang sangat glowing kaya astane jenengan. Soale nggih niku kadang-kadang nek salaman niku ya Allah kukune dawa-dawa, sak grawel-grawel akhirnya nyakar. Aku kadang yang batin ya nek teng pengajian. Iki ibu-ibu muslimat apa trio macan ngono kuwi. Untung Rifaiyah mboten ngaten niku galake. Siap-siap matur nuwun kita kan apa dadi lali. Oh iya, rata-rata wong edan kuwi lanang. Sale wong lanang niku terkadang bu bingung arep cerita karo sapa. Mulane wong lanang nyetater motor tapi nggak ngerti tujuannya kemana. Mau ngarep udut ning pinggir dalan klepus. Usaha apa meneh ngene iki ya. Garing kabeh kene kali kayen. Nandur-nandur apa ngene iki apa masang slot apa ya. Na'udzubillahi min. Mula rata-rata wong edan kuwi lanang. Karena enggak se-ekspresif kita perempuan ibu. Wong wedok niku gampang curhat, tapi wong lanang ra iso curhat. Arep curhat karo tanggane malah dipoyoki. Arep cerita karo estrine malah diseneni. Mula rata-rata gemblung ki lanang. Soale tiang kaku niku punya tanggung jawab metu saka ngomah rijalun kamilun. Berwibawa, tegas, ganteng, penuh rasa tanggung jawab. Tapi nek seorang suami metu saka ngomah, tanggung jawab gede.
Mula kenapa seorang suami di dalam Islam memegang otoritas talak penuh dipegang oleh seorang suami? Karena gini wau, wong lanang secara psikis 86% mikirnya pakai logika. Wong lanang mikire 86% ngangge logika. Mula rata-rata wong jengkel, rata-rata wong lanang nesu mesti meneng. Wong lanang jengkel mesti diam. Terus nek ana wong lanang nesu kok cerewet kakek ngomong, itu perlu dipertanyakan kelanangannya. Lanang tenanan apa ora? Lanang kok cerewet lambene lemes. Nek wong wedok tiang istri secara psikis anugerah. Dalam. Oh ya Allah, begini Pak. Walaupun Anda raut mriki tidak bisa jelas meriksani merongo sing mumpuni. Sing penting suarane cetok. Ngaten nggih Pak nggih. Lah nggih aku ya wis mubeng ngene iki. Masa samene kate tak bokongi teng kula kan repot Pak ya Allah. Niki nggih nderek ngaos sareng niki nggih Pak nggih. Lah nggih malah jenengan kok di luar jaring begitu. Oh, dados kiper. Oh iya. Nggih. Sinoso mboten keduman panggenan ikhlas nggih Pak. Enggak keduman snack ikhlas nggih. Tuku aci diwadahi kelas mangkat ngaji atine ikhlas. Cocok. Tuku peci ngerti sih. Tuku peci karo tuku pulas berkah ngaji awake lemu anake rolas. Sak lusin. Jam'iyatun nisa uripe berkah. Kok ya ora diamini? Terlambat. Jam'iyatun nisa uripe berkah. Duwe putra padha saleh ahli ibadah. Enak Bu, enak. Tume anak ese langsung jawab es. Ya so metode marketing begitu. Orang kono orang kene iki padha bae ese ya wis ditukoni berkah kabeh Allahumma. Amin. Mangan pepaya, nginum jamu dicampur cengkeh. Panitia awake lemu gelange. Nek ana tanggane gelange kata. Ali-aline sak keong-keong. Kalung dawane tekan wudel. Jenengan ki pikirane sing husnudzon. Oh, gelange akeh anu celengan. Celengan. Memper gelange akeh anake telu si cilik-cilik. Barepe kuliah karo mondok. Nomor loro MTS karo ning pesantren. Nomor telune MI malah wingi nembe disunati ya memper. Mbok ana butuh data iso didol dhisik gelange. Oh, celengan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi
Shallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah, ini grup rebananya dari mana? Oh, dari tadi. Grup rebana dari tadi. Sangel ngajong karong kali kayeng ini. Ya bener sih, tapi kan wong bener durung mesti pinter, wong pinter durung mesti bener. Yuk, arepan mari ngendi? Mari ngarep. Bener iki kan ge mangkel. Ini grup rebana saking pundi, saking griya, ya bener juga. Wis padha-padha ana tak sawer niki. Kersane tambah semangat. Sami-sami. Ibu yang ngucap ngendikan. Gak usah repot-repot tapi ditampani. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Kanjeng Nabi dawuh khairun nisa ummati nisaul Madinah. Perempuan umat Kanjeng Nabi yang terbaik adalah perempuan Madinah. Kenapa bukan perempuan Kalikayen? Karena perempuan Madinah sepindah wedi ajrih karo Gusti. Yang kedua, isin malu nek orang ngaji, isin nek orang ngaos. Karo kiai ora basa. Ulangi. Kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriki hati-hati siji badhe ngaji. Iyalah sing tuwa ya aja basa karo sing nom. Kudune sing nom basa karo sing sepuh. Shallu ala Nabi Muhammad. Maka Sayyidah Khadijah adalah janda terhormat. Kenapa disebut janda terhormat? Walaupun beliau janda 2 kali, tapi janda ditinggal sedo, dari keluarga terpandang, dari keluarga terhormat, sampai-sampai Sayyidah Khadijah ketika jadi janda mengisi masa idahnya dengan cara ngapalno kitab Zabur, Taurat, Injil, nganti khotam, nganti apal, nganti ngelotok. Dan tiap hari Sayyidah Khadijah berdoa, Allahumma zawijni bin nabiyyikal karim. Begitu doanya Sayyidah Khadijah saben gone padha ibadah. Sampai Sayyidah Khadijah lek ndonga, Allahumma zawijni, ya Allah nikahkanlah saya bin nabiyyikal karim, dengan seorang nabi yang mulia. Kepingin garwo karo nabi mawon ditambahi bin nabiyyikal karim, nabi sing mulya. Dan ternyata hanya Sayyidah Khadijah tok sing doane diijabah, Bu. Aku podo-podo durung payu rabi ndonga ngono ya ora pas. Allahumma zawijni bin nabiyyikal karim. Bojone jodone karo Sarmin. Nyaluk bojo karo nabi sing mulya. Lho njen nabi pungkasan. Lho kok bojo ndongane ngono, bojone karo Sarmin. Ya masono Nabi Sarmin kan ya. Dan ternyata Sayyidah Khadijah niku janda berprestasi. Janda mergo rondo entuk Joko. Mriki wonten rondo entuk Joko. Kanjeng akeh. Oh es ya Allah. Kaya-kayane niki bakul es ya nembe nyeruput ese dhewe. Seger to es ngono nembe. Adol es kaya wong padu. Ya rono. Dagang-dagang silakan, yang terpenting jangan sampai ngerusak tanduran. Nggih, niki soalnya panitia sudah menyiapkan segala sesuatunya. Sing padha golek maisha, yo dagang, yo kerja, yo ibadah dinten menika. Muga-muga dipun paringi rezeki ingkang barokah. Panas Bu. Yo, terus ngajine enggak usah suwe-suwe, aku ora tega karo sampean. Yo eman-eman krim siangin jenengan Bu. Mboten napa-napa. Sampai jam gangsal sonten. Ibuke kuat. Ngaji sampai jam gangsal sonten kuat. Bapake sanggup. Bapake sanggup, ibune kuat, aku ora melu-melu. Mudah-mudahan sampai pun acara samban beto manfaat masalah barokah Allahumma.
Kanjeng Nabi niku sak mlakune, sak tindake, sak polahe niku nggawa berkah. Ketika kok ana hewan buas ketemu karo Kanjeng Nabi, hewan buase niku luluh, laler gak kersa menclok tenggene Kanjeng Nabi. Beda karo kula jenengan, kadang ngomong malah digrumut laler. Kanjeng Nabi menungso piyayi ingkang pinunjul bersih dari dosa. Kanjeng Nabi maksum. Bahkan Kanjeng Nabi pemimpin umat menungso sak ngalam jagat raya sing paling adil. Saking adile Kanjeng Nabi dados pemimpin umat menungsa sak ngalam jagat raya, modalnya dados pemimpin sejuta. Pinten Bu? Sejuta. Setia, jujur dan nyata. Sejuta. Beda nyalon lurah teng Kali Kayen. Kayen. Nyalon lurah tenggene Kali Kayen modale 1 miliar. Pinten? 1 miliar. Jalaran sing milih njaluk dibayar. Kanjeng Nabi piyantun ingkang pinunjul, Kanjeng Nabi piyai ingkang maksum, gak pernah rasis, gak pernah mandang warna kulit. Sampai-sampai dipun riwayataken pilih ternyata Kanjeng Nabi pernah nikah dengan seorang putri raja dari suku Somalia. Ireng guys. Tapi ternyata Kanjeng Nabi antuke nikahi menika bukan karena nafsu, tapi karena perintah saking ngarsane Gusti. Siapa niku putri raja saking Somalia? Namanya Siti Saudah. Siti Saudah. Mriki wonten ingkang asma Siti Saudah? Wonten? Pundi piyayine aku tak ndelok. Wonten. Jenengan Siti Saudah. Lha kok ora ireng jenengan? Ampun perawatan, geng. Skincare ya skincare larang, Bu. Siti Saudah niku kulite ireng luar biasa. Dinikahi kali Kanjeng Nabi, jebule Siti Saudah niki rondo tuwa. Rondo meneh niki. Rondo tuwa. Dan ketika dinikahi oleh Kanjeng Nabi, ya Allah, sampai Kanjeng Nabi wafat, sampai Siti Saudah wafat, tetep boten diparingi putra. Enggak ngeduwe keturunan saking Kanjeng Nabi. Tapi berkah Kanjeng Nabi niku luar biasa. Engka kasih Gusti Allah. Sampai-sampai ono seorang pembantu budak hamba sahaya niku ngabdi karo Siti Saudah ngucap, ya Allah, kula pengin ngabdi kali Siti Saudah garwane Kanjeng Nabi. Muga-muga lantaran kula ngopeni kali Siti Saudah dipun paringi keturunan saking berkah Kanjeng Nabi, dipun paringi keturunan ingkang bonafit, keturunan ingkang alim, keturunan ingkang cerdas. Dan ternyata ketika piyambake menika seorang pembantu ngurmati Siti Saudah kanthi ikhlas, masya Allah, tenanan sang budak menika dipun paringi putra yang cerdasnya luar biasa, bahkan dados seorang salafus soleh, dados ulama yang besar. Geniku asmane Hasan Basri. Malah putrane pembantune Siti Saudah niku dados dipun wastani ulama besar, asmane Hasan Basri. Sampai pembantunya saja saking garwa Siti Saudah berkah saking Kanjeng Nabi, putrane pembantu pun dipun paringi cerdas, ilmu ingkang alim. Sebab nopo? Sebab ternyata Kanjeng Nabi piyayi ingkang beto manfaat barokah, piyayi ingkang paring syafaat dunya akhirat kangge wong-wong sing padha nderek Kanjeng Nabi. Allahumma saking tresnani mula Kanjeng Nabi karo umate, kullu ummati yadkhulunal jannah, kabeh umatku bakal mlebu ana ing swarga. Tapi ternyata ilaman aba, kecuali sing emoh. Emoh cara piyayi mriki napa? Sami. Emoh. Enggak wegah enggak? Sik. Piyayi mriki niku cerdas niku. Mumpuni I love you, ya love you too, alhamdulillah. Pundi mani wau, mumpuni selamat hari ulang tahun, makasih. Mumpuni happy milad, sugeng ambal warsa, matur nuwun sanget ya Allah. Ya sakniki 28 September to Bu.
Niki ngepasi kula ulang tahun 28 tahun kula. Makasih. Ting pundi-pundi jenenge wong ulang tahun ki ya nampa hadiah malah aku sing nyawer karo sampean. Wis tak niati sedekahan. Matur mbak nun sangat pantungane Ibu. Napa doa untuk saya Ibu? Oh cepet rabi. Ya. Nikah niku gampang. Nikah kuwi kecil, sing susah kuwi ngrumate, betul. Banyak orang siap menikah tapi belum siap berumah tangga. Mendung belum tentu hujan. Yang PDKT belum tentu jadian. Yang pacaran belum tentu kepelaminan. Yang jomblo belum tentu kesepian. Puas. Delo perintah rabi sampean. Tak ulang kembali malih. Nggih, tak ulang. Mangke tekan ndi lak kelalen aku. Oh iya. Kullu ummati yadkhulunal jannah. Kabeh umat Kanjeng Nabi mlebet ana ing swarga illa man aba, kecuali sing emoh. Sing Onten tiyang emoh mlebet swarga. Akeh. Wong sing emoh mlebet swarga kon salat emoh. Kon salat jamaah emoh. Kon maca Quran, kon padha maca zikir, kon sholawat, kon sedekah, kuwi jenenge wong emoh mlebet swarga. Kita datang ke dunia dalam keadaan yang baik, kondur tengarsane Gusti Allah harus dalam keadaan yang baik. Teko maring alam dunya kullu mauludin yuladu alal fitrah, keadaane sae kondur tengarsane Gusti Allah harus dalam keadaan radhiyatam mardiyah, harus dalam keadaan yang baik juga. Kita datang ke dunia dalam keadaan selamat, maka kondur tengarsane Gusti Allah harus dalam keadaan bin qalbin salim, harus dalam keadaan yang selamat juga. Soale kula jenengan dinten menika diajak ngaji, diajak dados wong beruntung. Beruntung. Siapa orang-orang yang beruntung? Kehidupan sekarang lebih baik dari yang kemarin. Yang akan datang harus lebih baik dari yang sekarang. Ojo sampai dino-dino ngaji kok malah dadi wong rugi. Sinten wong rugi? Kehidupan sekarang masih sama kaya yang kemarin. Mosok taune wis ganti. Wis 78 tahun Indonesia merdeka, peringatan Maulid Nabi yo dipengeti. Lah kok malah kehidupannya masih sama ya kayak kemarin. Mosok uripe dino-dino esinde prinsip aku masih seperti yang. Paham banget jenengan. Mosok kok kehidupane si padha karo sing wingi. Lha apa malah ana wong cilaka? Sinten wong sing cilaka? Kehidupan sekarang malah lebih buruk dari yang kemarin. Niki namanya wong cilaka. Maka kula jenengan gone dados menungso diajak beruntung karena ternyata Kanjeng Nabi titip pesen jadi di safina fa innal bakhra amik wa khuzizata kamilan fa innas safara ba'id. Perbaikilah perahumu karena lautan ini sangat dalam. Cari bekal yang banyak karena perjalanan kita masih sangat jauh. Kanjeng Nabi titip pesan kali Abi Dzar. Dan ternyata pesannya Kanjeng Nabi, kita kon dandani perahu, kita kon golek sangu. Kenapa kon dandani perahu kon golek sangu? Nek wis ketemu dinten sak menika, mestine kepingin ketemu karo dina esuk. Berarti secara tidak langsung ngumur kita bertambah. Tapi kesempatan urip teng alam dunya berkurang. Mripate lamur wis cedhak kubur. Untune ompong wis enggal ngerong. Betul? Rambutnya putih wis wayahe mulih. Tapi sing tua-tua rasa cilik ngati. Sing nom-nom ora rasa sombong kemaki. Fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teka titi mangsa ajaling menungso, gak iso diundur, gak iso dijokno. Senajan namung sesaat. Halo. Bu. Ya, masih sadar? Ngajine kan sampai jam 5 sore kan? Ya mung tak kontrok aku. Memastikan.
Salepati tekone nggak disangka nggak dinyono. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa. Oh, atau kula keri jenengan duluan monggo. Lho kas tak walik teng iki mangkene iki kula. Namanya pati nggak pandang umur, nggak pandang tempat, nggak pandang jabatan. Nek wis wayahe sedo, wis ora kena diundur niku. Putane Pak Ridwan Kamil, putane Pak mantan Gubernur Jawa Barat, almarhum Emeril, punya sertifikat renang. Orang kalau udah punya sertifikat renang berarti tidak hanya bisa tapi mampu berenang. Disebut mampu berenang, nek ono wong liya tenggelam, dia bisa tahu cara SOP aturan yang berlaku nggone nulung dengan baik dan benar. Tapi nyata nek pewayahe sedo, sertifikat renang ora kanggo. Bukti nyata, putane Pak Ridwan Kamil, sedone malah dalam keadaan syahid akhirat. Gini ku sedo dalam keadaan tenggelam. Berarti nek wis wayahe sedo sertifikat renang ora kang. Apa maneh sampean sing mung sertifikat vaksin? Jenenge pati, tekone enggak disangka, tekone enggak dinyono-nyono. Mula ternyata namanya pati akan disesuaikan dengan kebiasaannya. Sing biasane ibadah dipundhute karo ibadah. Tapi sing biasane maksiat diparingi umur dawa kok ora tobat-tobat, matine pas lagi ngrumus togel. Nauzubillahi min. Tapi sing biasane ibadah salat jamaah dipundhute karo salat jamaah. Sing biasa zikir dipundhute karo zikir. Sing seneng maca Quran dipundhute pas lagi semaan Quran. Sing biasa maca sholawat dipundhute pas lagi maca sholawat. Sing seneng poso sunah dipundhute pas lagi poso sunah. Sing biasane ceramah matine karo matine karo ceramah. Yo apik sih. Tapi kan eman-eman. Amplopnya durung tak tampani. Nek wis wayahe sedo, sertifikat mawon ora kanggo. Apa malih kok namung bahasa amplop ya Allah. Oh. Tis. Mabruk alfa mabruk alaika mabruk mabruk alfa mabruk ya umilladika mabruk mabruk alfa mabruk alaika mabruk mabruk alfa mabruk ya umilladika mabruk. Selamat ulang. Semoga berkah rahmat dari Allah. Mabruk alfa mabruk alaika mabruk mabruk alfa mabruk ya umilladika mabruk. Matur nuwun sanget nggih ya Allah nganti ndledeg jenengan. Matur mbah nun sanget saljune mabur kabeh niki. Matur mbah nun sanget niki kue klepon. Laras nggih kue klepon niki alhamdulillah. Niki putih-putihnya ternyata adalah dari parutan kerambil. Matur nuwun sanget ya Allah, mungkin karena dasare wong desa ya dadi haruse mangane kerambil ngono. Potong kene mangke mawon nggih. Enjek wis teng mriki mawon gak napa-napa ben men saljune banter ari ngono banter. Dados akhire kena saljune kabeh. Matur mbah nun sanget. Niki kuenya saking sinten niki? Saking panitia. Saking Jamiyah Tunisa. Ora majari Faya matur tepuk tangan dulu dong Ratu. Sajane mau ora ngerti ulang tahunku kapan, mau aku ngomong ulang tahun langsung gawe tuku kok roti Bu ya Allah.
tuku kue matur mbah nun sanget. Niki jarene didongake karo ibu-ibu, sing penting sing sehat panjang umur nggih Bu nggih. Masalah jodoh niku urusane Gusti Allah. Mbojo karo sapa bae sing penting aja grandong anyang-anyangan. Ya tetep sing milih. Muga-muga kula panjenengan sedaya dipun paringi sehat walafiat, dijauhkan dari segala wabah dan musibah. Amin Allahumma. Nembe mawon ngucap alhamdulillah mboten nonton anu napa liline Bu. Kadang kula niku mboten paham kali konsep ulang tahun sing ana liline. Kan nembangi panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya. Liline ditiupet, liline mati. Panjang umurnya mboten? Sakjane ya filosofi, tapi ya tiang Islam rasa mawi ndadakan ana lilin-lilingan. Terima kasih niki kue saking panitia, saking remaja Rifaiyah nggih, saking dalam Oh, Tarbiyatul Fatayat. Alhamdulillah matur mbah nun sanget. Jazakillah matur mbah nuwun muga-muga nambahi berkah. Sedekah nggo nolak bala narik rezeki. Rezeki ambeta manfaat barokah. Amin Allahumma. Potong kuenya, nginjang malih. Saniki ngaji ya Bu? Nggih, niki kula panci wau kula ngaji nembe saking Pak Pabelan. Saking Pabelan teng mriku ya ajeng potong tumpeng juga. Tapi kula matur ampun tenggene pas ngajine ataupun teng awal, kula matur teng akhir mawon. Di luar acara pengajian soalnya niki kan acara pribadi terus kula nyuwun mboten usah mawidi sangkut pautkan sing ngaji kan tetep ngaji ngaten niku nggih nggih tapi tetep matur suwun saking Tarbiyatul Fatayat mugi-mugi nambahi berkah shollu ala Nabi Muhammad. Kenapa mau ya? Oh iya. Nek wis wayahe sedo sertifikat renang ora kanggo mula tenggene kitab Nashaikhul Ibad dijelaskan nek wis duwe kebiasaan sae jangan pernah punya pikiran ingin berhenti atau ingin menyudahi. Contoh biasa salat jamaah tenggene masjid Kalikayen, masjidnya mriki sebelah pundi? Mriko niku oh teng Kilen mriko. Mbok ya jenengan ki astane nyambut gawe ngacung ngono kuwi Bu. Ben aku niki paham. Ibu ya pinter aku takon masjidnya sebelah pundi? Ibu astane ra ngacung ngucap ngene. Lek ngaji kaya karo tanggane dhewe. Masjidnya sebelah pundi? Untung aku ngerti bahasa isyarah. Ngene berarti ning kono. Wis biasa salat jamaah tenggene masjid Kalikayen. Jangan pernah punya pikiran ingin berhenti salat jamaah hanya goro-goro ora cocok karo imame. Wonten tiyang mriki kados niku? Wonten. Goro-goro pilihan presiden. Beda pilihan mone salat jamaah dadi ora salat jamaah. Dene wingi tanggane kula wonten sing apik, Pak. Suaminya milih Jokowi, sing wedok milih Prabowo. Alhamdulillah wingi sing wedok meteng meneh. Gak masalah toh Bu? Gak masalah. Lah enggak. Jangan pernah punya pikiran ingin berhenti sholat jamaah hanya gara-gara ra cocok karo imame. Soale rumus tenggene kitab Nashaikhul Ibad wis biasa sholat jamaah teng masjid, satu ketika meriang awake sakit, mboten saged sholat jamaah teng masjid, walaupun sholatnya teng dalem, tapi ganjarane gedene kaya sholat jamaah teng masjid. Allahumma. Kenapa jenengan kersa panas-panasan teng mriki? Kersa? Bisa nek kersa walaupun wis sholat, walaupun wis poso, kita wong tua ki paham. Dino-dino nyambut gawe nungsang jempalit. Sirah kanggo sikil-sikil kanggo sirah meme geger adus keret banting tulang setengah mati kan nggo ngempani anak. Gedekno anak, nyenengke putra. Betul Bu? Tapi malaikat Jibril dugeni Kanjeng Nabi, malaikat Jibril ngendikan, "Ya Muhammad, ngono urip ning alam dunya sak senengmu,
Tapi eling sak seneng-senenge awak urip ning alam dunya, enggal lawase bakal ae mati. Ngono awakmu cinta karo apa bae? Cinta karo dunya, monggo. Cinta karo anak silakan. Cinta karo harta sak polahmu ngono. Tapi sak cinta-cintane awakmu karo alam dunya iki mesti sewektu-wektu bakal pisah. Seneng karo anak, mergo anak wis direwangi dididik. Nyatane sak seneng-senenge karo anak, enggal lawase bakalan pisah karo anak. Betul? Mula wong tua siji bisa ngrumati anak 8, tapi anak 8 durung mesti bisa ngrumat wong tua siji. Betul? Laras? Mula tenggene Sarah Sulamu Taufik dijelaskan kalau orang tua meninggal dunia, wafat sedo kok ternyata masih ninggal utang, baik utang janji atau utang duit. Yang kedua, ninggalaken wasiat atau nazar. Yang ketiga, pernah sugih tapi sampai wafatnya belum berangkat haji, maka warisane dereng bisa dibagi. Ya kowe sinom reme pakem Bu, hop ngono. Ketularan es teh nyel jenengane. Hop. Halo. Masih sadar? Nikut. Mboten semabut, Bu. Insyaallah lungguh teng mriki dibawa pohon melinjo. Wis sanes. Pohon so. Juan. Joar. Nganti muncrat ya aku ngomong. Sit isin aku tak pindang kene. Muncrat ning kono, Bu. Assalamualaikum. Tenggene kitab Sulamu Taufik dijelaskan kalau orang tua meninggal dunia, kok tes ninggal utang, baik utang janji atau utang duit. Yang kedua, ninggal wasiat atau nazar. Yang ketiga, pernah sugih, tapi sampai wafatnya belum berangkat haji, kok ahli warisnya memaksa supaya warisannya dibagi, maka ahli warisnya sama halnya mangan duit riba. Kenapa saya menyampaikan ini? Anak-anak kita zaman sekarang ini taunya dan hanya mengerti nek wong tuane sedo mati yo warisane dibagi. Ana wong kali kayen kados niku. Kata gara-gara rebutan warisan karo sedulur kandung nganti ra takon-takonan. Hanya gara-gara rebutan warisan karo sedulur kandung tahun-tahunan kepapasan ing dalan plengos-plengosan. Onten tiyang mriki kados niku? Ana wong kene ngono kuwi? Mangkat wonge. Kaya ngapa bentukane? Krudung ireng. Bisa-bisane sampai malah ngarani mumpuni. Wong aku sing ceramah kok jar malah ngarani mumpuni. Ternyata tenggene Qadrul Ghais diceritake ciri-ciri ahli waris sing waras. Ahli waris sing waras. Lho apa ana ahli waris ora waras? Oke. Ahli waris ora waras maunya hanya menerima bagian warisan, tapi masalah sangkut paut almarhum orang tuanya gak diberesi terlebih dahulu. Mula aturane nek wong tuane pernah sugih, pernah sugih. Kok sampai sedone belum berangkat haji, maka ketika ahli warisnya arep bagi bagian warisan, niku kudu mundut saking bagian warisan terlebih dahulu untuk membadalkan haji orang tuanya, nembe warisane bisa dibagi. Karena walaupun dapat warisan banyak, tapi sangkut paut almarhum orang tuanya kok ternyata ngapunten boten diberesi terlebih dahulu, maka ternyata warisannya nggak mungkin barokah. Jangankan sampai 7 turunan, turunan pertama ndembe meteng, bayine durung lahir warisannya entek sia-sia. Soalnya nopo ono sangkut paut almarhum orang tuanya belum diberesi terlebih dahulu. Maka orang tua wajib memberikan warisan kepada anaknya, bukan sertifikat tanah, bukan sertifikat rumah, tapi warisan orang tua terhadap anak. Ngendikan Sayyidina Ali karramallahu wajhah, yang pertama al-hilmu
Saya ulang. Al-hilmu. Tulis. Al-hilmu, al-hilmu. Ngasta buku mboten? Ngasta pulpen mboten? Kebiasaan. Ngastane ngasta napa? HP. Lamon si lamon HP ning nggo nyoting mumpuni. Wong isine kebak mbok gawe status WhatsApp kok. Mesti gambare WhatsApp jenengan karo Instagram jenengan kebak gambare mumpuni. Wis langsung update status. Lagi ngaji sama mumpuni nih guys. Ya wis ora apa-apa, mboten ngasta buku, ndak ngasta pulpen wong aku ora mulang sampean, tapi niat kita eling kene-elingan ngaten nggih, Bu. Pak Assalamualaikum. Bapak ngasta buku napa mboten? Mboten, beto pulpen mboten. Niki kula tanglet saestu tenanan, Pak. Sing serius, ulang-ulang. Ngasta buku mboten? Mboten. Beto pulpen mboten? Ora ngasta buku tapi ngasta pulpen. Undi pulpene? Dalem? Kejagongan. Serah nyandak pikiranku nek ngene iki. Ah niki spidol. Ya nggo nulis sapa spidol? Oh nggih pulpen. Dados bapake mboten ngasta buku, ngastane pulpen ya enggak masalah. Pikiranku ora nyandak, Pak. Ya Allah. Ya enggak masalah. Padha-padha durung tahu sing penting. Ibu. Wis aku lemes banget ngaji dina iki ya Allah. Ki nembe ana pengajian bunyaine dipe iki nembe ana. Sallu ala Nabi Muhammad. Ternyata tekan apa ya? Warisan orang tua terhadap anaknya ngendikane Sayyidina Ali karramallahu wajah. Yang pertama, al-hilmu. Napa? Hilmu sanes ilmu. Nek ilmu dhewe al-hilmu. Ngono mula njaluke tak tulis ning aku, Bu. Jenengan nggawa buku gawane mu HP tok. Al-hilmu. Artinya arif bijaksana. Anak diajari al-hilmu niku supaya ngerti posisi tahu penempatan. Maaf, hari ini anak-anak kita yang kuliah silahkan mau pakai ilmu apapun, Italia, Eropa, Cina, monggo. Tapi sing perpenting nek wis ngaji sekolah ojo gampang nyalah-nyalahke metode pendidikane wong biyen. Gara-gara ucapan parenting, guayane parenting barangan. Gara-gara ada pendidikan orang tua disebut parenting. Hari ini anak-anak kita yang sekolah kuliah nyalahke metode pendidikane wong biyen. Pancen pendidikan wong biyen ora kabeh salah, ora kabeh bener. Bukti nyata. Orang tua kita antuke maringi pirsa karo putrane. Nduk, aja jagongi bantal. Nek jagongi bantal mengko bokonge wud. Kok iso padha, Bu? Ya Allah, berarti bokong Cilacap karo bokong Semarang padha bae. Iya. Lek nglungguhi bantal, memang bokongnya ora langsung wudunen, Bu. Ini bukan tahayul. Ini bukan mitos. Tapi ternyata orang tua kita sedang mengajarkan muqtadul hal. Saya ulang, muqtadul hal, menempatkan sesuatu ya sesuai dengan porsinya. Menempatkan sesuatu ya sesuai tempatnya. Bantal niku memang kepaanu go benda. Bantal niku hanya sekedar barang, tapi walaupun bantal niku benda, tapi go istirahate kepala. Betul? Kepala niku bahasa Indonesia. Krama inggile ki mustaka, krama aluse sirah. Basa kalikayen apa? Astagfirullahaladzim. Ki nembe ana pengajian jamaah ngendas-ngendasno bunyai ki nembe ana iki. Yakin wong kali kayen tok modele. Kepala
Kepala memang organ tubuh yang sangat penting. Tapi saking pentingnya ini kepala, orang yang paling penting di desa Kalikayan namanya kepala des. Kepala des, bukan wudel desa. Orang yang paling penting di sekolah namanya kepala bukan dengkul sekolah. Bahkan kita masih bisa disebut manusia mergo esi ono sirahe. Bukti nyoto tengah wengi, Pak Lurah Kalikayan kerawuan tamu. Ono sing ketok-ketok pintu bareng dibuka lawange. Ternyata tamu nih Pak Lurah Kalikayan, maaf, sikile buntung, astone buntung, sirahe netrane buta. Setelah Pak Lurah meriksanya ada tamu disabilitas, Pak Lurah akhirnya mempersilahkan tamu nih masuk ke dalam rumah, diparingi unjukan, diparingi daharan, malah kali Pak Lurah dipun paringi sodakoan. Karena apa? Pak Lurah Kalikayan terkenal lurah yang dermawan. Lurah Kalikayan loman boten Bu? Estu? Tenanan? Jajal mongko tak titeni melu nambah amplop apa ora? Loh, namanya pengakuan kan harus ada pembuktian. Mau ngaku-ngaku tok ya aku ora percaya karo lurai sampean. Tapi beda cerita Bu. Tengah wengi Pak Kiai kerawuan tamu, ono sing ketok-ketok pintu bareng dibuka lawange. Ternyata tamune Pak Kiai sikile genep loro. Astone lengkap kalih, tapi del tekan gulu sirahe longko. Kaya kayane teng Pak Kiai lawange ditutup jebret pakai mlebet teng kamar terus ngeloni bantal guling sing bisa ngentut. Pak Kiai ngendikan kali garwane, "Ayang Embeb." Punyai jawab, "Iya Mas Al." Yo ning dalem bunyai karo Pak Yai ya kudu mesra Bu. Wonten napa Pak kok saking Jawi kok malah mlayu-mlayu Pak? Iya Mak, miki sing ketok-ketok pintu bareng tak buka lawange dudu menungso. Lho kok bisa? Langka sirahe. Kita masih bisa disebut manusia mergo ono sirahe. Lah bantal niku nggo manggon istirahat kepala. Lah kok dijagongi bokong? Ngece mboten? Ngece. Mula orang tua kita mbiyen ternyata sudah mengajarkan al-hilmu, muqtadul hal. Cuma susah gue ngucap muqtadul hal, akhirnya tuh kayak ngendika aja jagongi bantal. Nek jagongi bantal bokonge wud. Seindah itu Bu didikane wong mbiyen. Mula wong mbiyen 15 tahun nikah kan wajar mbiyen. Betul? 15 tahun nikah wajar. Pertama belum ada undang-undang zaman mbiyen. Tapi yang kedua, orang tua kita biar 15 tahun nikah, nyatane pikirannya dewasa. Selain apa pikirannya dewasa? Kawit alit umur 8 tahun, wis biasa ngomong adine, dino-dino ting pawon, dino-dino ting pedangan, wis ngomong adine. Mulai zaman mien, nikah 15 tahun, nyatane sapriki anake 12 dadi wong kabeh, longko sing dadi cempe. Wong biyen Bu, angger padang wulan, nek terang bulan, lanang wedok Joko Prawan, do padha dolanan jonjang ngumpet, gobak sodor, dos-dosan. Biyen lanang wadon bujang prawan tengah wengi umpetan ing pekarangan bali ora meteng. Padahal umpetan ing pekarangan lho. Ting petengan mali kudune kan kesempatan niku. Mulanang wedok niku. Lho ya ora sama witakon bocah zaman saiki. Zaman saiki ora sama dadak umpet-umpetan ning pekarangan nembe chattingan teng WhatsApp dibalangi sarung tok ya meteng. Biyen lanang wadon Joko Prawan dodolanan dus-dusan ning kali. Ning kedung. Gawake sarunge pake. Mengko sarunge bapake dimbundel pucuke, mlayu saka tanggule kali budu mak jegur. Kan sarunge mlembung. Nek sarunge mlembung cekeli sarung nggon pucuk ngandhape, mangke ditutke kaya iwak kating nggone ngenggek, Bu. Biyen lanang wadon bujang prawan wudo bareng ora ana sing pikirane ngeres. Betul? Ora ana sing pikirane kotor, leres.
Seindah itu didikane wong biyen. Lah, maka nggak etis kalau anak kita yang sudah kuliah hanya gara-gara parenting menyalahkan pendidikan orang tua kita zaman biyen. Walaupun didikan orang dulu nggak semuanya salah, nggak semuanya benar. Maka tenggene Sarah Sulamu Taufik, orang tua wajib memberikan pendidikan kepada anaknya al-ilmu, nekwis al-hilmu, kantun al-ilmu, pengetahuan, pendidikan. Sedangkan teng Sarah Sulamu Taufik, ngilmu saka wong tua karo anak dibagi dua. Yang pertama, ilmu ubudiyah. Tata carane wudhu, tata carane sholat. Minimal anak keluar dari rumah iso bedakno ndi sing batalke wudhu, ndi sing batalke sholat. Ilmu ubudiyah. Yang kedua namanya ilmu asasul kasbiyah fil bait. Saya ulang, ilmu asasul kasbiyah fil bait. Dereng iso diwastani wong tua gugur kewajiban kepada sang anak apabila orang tua belum mengajarkan cara ngilmu nyambut gawe pekerjaan di dalam rumah. Buanake wong sugih, buanake wong ora duwe. Buanake wong pinter, buanake wong bodoh. Entah bocah lanang, entah cah wedok, orang tua wajib ngajari anake cara nyekel sap. Mbok ya aku ki direwangi, Bu. Ngucap sapu tok ya jenengan pelit tenan. Jare ngajine nganti jam 5 sore. Ya genah natrok aku. Ulang-ulang. Ilmu asasul kasbiyah fil bait, orang tua wajib mengajari anaknya tata cara nyambut carane nyekel sap, nyuci pir, ngumbahi bak, nyumet kom, ngumbahi cau. Lele. Jangan hanya gara-gara saya ngucap ngumbai cawet, ngumbai sempak, ngumbai celana dalam. Saya ini dicap kasar, dicap vulgar. Karena ada yang lebih kasar ketimbang diucap. Sinten? Larem pun balik. Tapi kok SMP, SMA, celana dalam esi dikumbah-kumbah noning mae. Ono cak ini? Wis SMA, SMP, celana dalam dikumbah-kumbah noning mae. S2. Maaf. Kecuali dereng balik Ibu. Halo. Kecuali belum balik. Anak niku sampai celana dalam montesi tanggungane tiang sepuh. Kalau ngomong gak pakai nafsu kok. Niki kula ceramah nganggo dasar. Dasare napa? Teng kitab namanya Riyadul Badiyah. Kitab Riyadul Badiyah. Namanya kakek nenek itu tidak ada kewajiban ngasih nafkah sama cucunya. Nafkah niku tanggung jawab orang tua terhadap anaknya. Dados nek ono seorang anak memaksa kakek dan neneknya untuk momong putune, sampai kakek neneknya sholatnya terbengkelai, harusnya jamaah dadi ora jamaah mergo momong putune. Sing kudune zikir dadi enggak maca zikir. Maka carane kita Riyadul Badiyah, sang anak telah durhaka kepada orang tuanya. Ana sing ngucap, mumpuni, ndok-ndokku, ngurmati aku. Aku ora pernah merasa kaboten momong putu, ndak masalah. Kalau kakek neneknya tanpa keterpaksaan, niki lanjutannya teng Riyadul Badiyah Bu. Kalau kakek neneknya merasa tidak terbebani dan ikhlas kepingin momong putune, maka bernilai sedekah, bukan nafkah. Dadi nek ono anak mantu nggawa putune maring gone mbae, kok mbae ora nyangoni karo putune, ya ora asam rino. Lungge, nafkah itu tidak ditanggungkan kepada kakek nenek, kepada orang tuanya. Dume kakek neneknya nggak nyangoni putune, ora disangoni, mantune tersinggung, malah nyacat, mertua kaya apa? Ana putu, pating serintil dola-dola liwat bali ora nyangoni.
Akhire bali saka ngene mertuane kerambil digawa gedang sak tundun dicangking. Nanti anakan kucing ora ketinggalan. Ora disangoni malah dadi tukang rampok. Maka nitip niku seminggu rong minggu nitip namanya Bu. Nitip cucu gede-gedene 2 tahun ki nitip. Nitip kawit bayi abang sampai bayine brengosen. Kuwi dudu nitip tapi numpang urip. Kakek nenek itu ototnya tidak didesain untuk menimang cucunya. Wis ora nggo ngrumati bayi. Ototnya lansia kantun wae temungkul ngibadah golek sangu. Ngono Bu. Mula kok ada orang tang ngucap mumpuni. Aku ki wong sugih. Aku ndek mesin cuci. Anak wedok malah tak omongin, "Nduk, isuk wis sekolah, sorene les." Bali les langsung turu, istirahat ngaso, melas awakmu, daganganku kok. Pekerjaan di dalam rumah itu bukan beban Ibu, tapi pekerjaan rumah dianggaplah skill, keahlian yang harus dimiliki setiap orang dan dimiliki setiap anak. Ana sing ngucap malih mumpuni aku ki tukang macul. Tukang macul, nek aku tukang macul, anakku aja dadi tukang macul. Nek anakku tukang macul, minimal anakku dadi gubernur. Monggo, melarat aja diturun-turuno. Tapi setiap orang tua wajib mengajari anaknya tata cara nyambut gawe, kewajiban setiap orang tua terhadap anaknya. Tepuk tangan dulu dong. Gede tua dadak diperintah kon keprok ngono. Sinten tiang sepuhe mboten kepinurip anak mulya, betul? Buang suki buang orang duwe kepingine anak niku uripe luwih mulya ketimbang tiang sepuhe. Nyatane putane lagi bayi nangis mergo meriang. Ya Allah, Nduk. Mending makmu ki sing meriang. Bocah ditambah-tambah dari gede kok mari-mari. Ndang meriang, Nduk. Kepingine anak niku sehat, bahkan nganti wong tani kepingin wis ben bapak bae sing meriang, aja kowe sing meriang. Sapa tiyang sepuh mboten kepin anak uripe mulya. Nganti anake tengah wengi pipis mon gak mandek-mandek musim udan disoek-soekno jarit yo dilakoni kok. Betul, Bu? Nggone dikudang, ditimang-timang kon dadi wong sing mulya. Tak ledong cep meneng aja pijer nangis anakku sing ayu rupane yen nangis ndak ilang ayune. Lagi karo latihan. Apa salah durung payu rabi latihan kan gak ono salah. Kowe wis tahu. Apa cerita mati kudu nyicipi mati dhisik? Ya kan ora. Tak kadang bisa urip mulya dadi ya menungsa utama ngluhurke asmane wong tuwa dadi pendekar negara. Mbok anake wong sugih, mbok anake wong ora duwe, sampai tukang becak istrinya ngudang anake, anak raja. Padahal anake tukang becak. Melih ndonga, anak raja. Ya masa tukang becak. Terbukti tiang sepuh niku kepingin anake uripe luwih mulya ketimbang wong tuane. Tapi yo apa salah? Tukang macul anake kon dadi gubernur dijak maring sawah kan gak ono salah, Bu. Anak digawa nyang sawah ning kebon ning alas ben ngerti. Oh, aku kuliah
dibiayani yang tukang macul. Oh, aku kuliah dibiayani yang tukang bakul kopi. Hari ini Bu, sistem pendidikan Indonesia sedang begitu prihatin, krisis moral, teng Demak. Hanya gara-gara nilai UTS-nya rendah, gurunya dibacok teng muridnya. Kemarin di Cilacap Bu, tetangga ke kecamatan Gen Kulo, tapi Cimanggung Gen daerah Sunda. Saking gampangnya membuli teman-temannya. Kan sebab nopo dheweke semuge, gemude, dheweke kuat anake wong sugih, akhirnya gampang bully sing ora duwe. Padahal nun sewu, ya ora ono salahe wong sugih ngajari anak prihatin supaya anake ngerti jebule kepingin sukses ki kudu rekoso. Anak dijak maring sawah kon melihat dengan mata kepala sendiri bahwa dia urip niku dibiayani nang keringete tukang deres, dibiayani nang buruh pabrik, kon ngerti. Walaupun tukang macul anak yang dadi gubernur silakan dijak maring sawah ben ngerti diarit diwungkal. Boro-boro lare jam seni ngerti wungkal. Kon tuku lisa ya baline uli gendis kok ngomong. Ora ngerti mustaka, ora ngerti remo, ora ngerti netro. Hari wong tuh mata yo mata bae. Betul? Zaman saniki keadaan Bu. Maka di dalam tabloid tahun 90 bahasa Jawa yang masih baik dan benar hanya dari 2 organisasi sampai tahun abad 20. Bahasa sinten pertama bahasa keraton, yang kedua basa pondok pesantren. Basa pondok pesantren niku nek lagi nyarai kitab, lagi maknani kitab, niku ngangge basa utawi iki iku. Dados ngerti endi sing kanggo ngormati tiyang sepuh, endi kanggo awake dhewe. Zaman saniki kebablasan kabeh. Maaf, enggak bisa untuk muqtadul hal. Enggak menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya, sehingga terjadilah saat ini teng sistem pendidikan Indonesia wong tuane mon bingung didik anak nganggo cara nopo. Nyatane anak dilembuti, nduk sekolah sing pinter, ngaji sing bener, iki bapak dino-dino lek nyambut gawe kuwi nganggo nyekolahke kowe, nggo mbiayani kowe sekolah. Gue modal kue ngaji, bilang ngaji sekolah sing pinter yondo, bocah jawab, ih itu kan udah kewajiban orang tua ayah. Apa ora keronto-ronto tinet yang sepuh krung anak ngomong ngono. Wong tua akhirnya bingung, dikerasi nggak bisa, dilembuti nggak nyandak. Lah zaman seniki bocah nembe disentak. Dalam dunia parenting nggak boleh, anak disentak jare nggak boleh. Nek disentak niku mentalnya terguncang. Padahal ibunya cuma ngasih shock terapi, digentak, aja ngono kuwi. Bocah jawab, mama jahat. Lari sama sini gini. Bapak ini kuis nganggo sarung, ibu wis nggawa mukena arep mangkat salat jamaah. Anak wis disediake wedang anget kondang adus, ora mangkat-mangkat adus. Bapak ini namung nyelentik kupinge, bukan teng daerah vital kok. Namun diselentik kupinge nggo efek jerah. Diselentik mak ceper, bocah jawab, ayah udah nggak kayak dulu, ayah udah nggak sayang sama aku. Bocah langsung gawe surat mangkat minggat, bocah siki minggat temenanan Bu. Setiap anak itu pernah punya pikiran kepingin minggat, termasuk sih lagi ngomong. Orang kepingin minggat kepripun kula. Tahun 2001 saya kelas 1 SD Bu, saya niki pangon wedhus. Saben bali sekolah kene bapake kula kenangan wedhus-wedhus kula 43 lanang kabeh sing wedok mung aku tok. Tapi kan aku dudu wedhus, aku sing ngangon. Banyak orang saya ceritani begini nggak percaya. Kalau saya ini dulunya pangon kambing, kenapa nggak percaya? Rata-rata orang melihat orang lain pas lagi sukses tok, nggak mau melihat pas lagi prosesnya. Kenapa orang lain nggak mau melihat prosesnya orang lain? Karena khawatir mbok ditembungi utang. Nggak percaya kalau saya dulu adalah pengembala kambing karena melihatnya mumpuni yang sedikit sudah agak glowing. Sedikit ya ireng banget ngene iki. Ning aku tak tuke karo Mbak Yoku, luwih irengan aku Bu. Ketemu karo adine kula, kebetulan adik saya kerjane tenggene Undip. Tapi tesih dados mahasiswa. Teng Undip teng Tembalang. Kula tukake kali adine kula, irengan aku Bu. Sak keluarga aku tok sing ireng. Aku mbatin apa mbiyen jangan-jangan bapakku salah ngeracik apa ya.
Ngapa jangan-jangan aku turunan pitik cemani. Wis keluarga aku tok sing ireng. Aku sampai batin. Ya apa bapakku kurang tirakate. Kok beda karo sing liya-liyane ngono aku Bu batin. Aku wingi jane nganggo skincare padha karo sampean Bu. Lah pas aku nganggo skincare alah sing putih mung raine tok Bu. Yo nganggo skincare kaya weling. Ireng putih. Lho mosok mukanya siang tangannya maghrib. Ora tak nggo meneh kowe skincare wis ora apa-apa lah. Nyatane aku dadi ireng ngene iki kanggo peling, kanggo pepemut Bu. Supaya aku mbiyen sesuk agi cilik, aku kuwi adalah pangon kambing supaya saiki sukses dadi ora sombong. Iya wong mbiyen pangon kambing, wedhus kula 40 itu lanang kabeh. Bapak kula nglatih kula ceramah kawit kula kelas 3 SD. Telas 3 SD umur 8 tahun, kula niki wis ceramah. Tapi modelnya enggak sih model Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya orang nanti jam 5 sore aku mulai ceramah. Ini aku setel lo kasete Allah Yarham Kiai Haji Zainuddin MZ Bu. Sehingga bapak kula nek model ngelatih maaf nggih ngapunten. Setiap orang niku mentalnya masing-masing. Anak 5 sifatnya 5. Tapi bapak kula didik kula ceramah. Sekali salah ngomong mawon, bali ceramah niku ora iso turu. Seneni tekan isuk. Kok ngantuk sithik mawon ana wedang tenggene meja siramaken raine kula. Ngampleng temenan nabok temenan. Oh ya ora dijiwit ora dislentik, menurut kula kecil, wong biasanya ditabok. Coba kalau saya kelahiran tahun 2000, untung saya kelahiran tahun 95. Saya kelahiran tahun 95, nek kula kelahiran tahun 2000. Bapak kula kok sampai gebui kula, ngamplengi kula, wis tak laporke karo polisi kasus KDRT. Jadi napi bapak kula. Tapi saya bersyukur dari 5 bersaudara kula sing dikamplengi. Nyatane sakniki aku dadi jomblo tahan banting. Niki sampai 3 hari ke depan saya nggak pulang ke rumah. Makin dalu kletesi lanjut tenggene Pati. Saking Pati ngenjan pagi balik malih teng Semarang. Sontene teng Semarang dalune ngenjan teng Demak. Saking Demak bablas kula teng Subang Jawa Barat. Cair. Bisa-bisane aku sing ceramah kok njan sing hitung amplop iki. Kalau cair adalah satu ungkapan doa, saya aminkan. Mudah-mudahan jadi bunyai cair temenanan. Cair sing go sangu ibadah. Amin Allahumma. Ya Allah, caci iki penasaran karo aku. Nanti kloso diwaliki. Tujune rok ora dibukai. Caci cilik mon penasaran. Jam pinten, Bu? Jam 2. Jam 2 waktu Indonesia Kalikayen. Wah, dados kebon taman. Tapi kan desanya Kalikayen. Dukuhe kebon taman. Ya makanya saya lagi bilang, kadang-kadang orang itu nggak tahu dusun karo desa. Dusun nih berarti kebon taman, desane berarti Kalikayen. Lah kebon taman niki termasuk salah satu dusun di desa. Kalikayen ngono kuwi Bu ya Allah, mergo sing rawuh kan ora mung kebon taman tok. Sing duwe hajat niki jamiatun nisa. Ngono yu Sarpina. Niki jam kalih. Jam kalih waktu Indonesia kebon taman. Oh, dadi ting kebon taman jame mundur. Oh, berarti kebon taman padha pinter. Pinter ngapusi. Ngapusi caci cilik. Ya Allah, dongaku cilik dihapusi. Jam 4 kurang 10 menit. Cukup nggih? Cukup nggih? Ya kok dereng niku kepripun? Dalem ngeten soale Rifaiyah niku selalu disiplin. Disipline niku nek salat asar biasanya jam 3. Niki pun jam 4 kurang 10 menit. Wonten sing protes karo aku. Jare Jamiatun Nisa niku tindak tenggene Cilacap gubuke kula. Biyen sekitar 2 tahun. Berarti nunggu kula ceramah niki 2 tahun. Kawit tanggane meteng babaran sampai meteng meneh saiki Bu ya Allah. Lah nggih dugi tenggen kula rawuh. Ternyata jare kaget gen kula niku salat asare azan niku jam 4. Tak tambahi teng kula, jenengan rasa kaget. Teng Temanggung Wonosobo salat asar niku jam 5. Lho nggih. Soale napa teng mriko niku karena petani Bapak Ibu.
mengutamakan sholat jamaahnya. Dados sing terpenting wong iku wis padha siap. Jangankan tenggene Wonosobo Temanggung, kula wingi sowan tenggene Kyai Haji Anwar Zahid Bojonegoro. Kula sowan teng mriku. Dan kula pun salat asar jam 3. Lah kula sowan teng mriku jam setengah gangsal nembe azan pondoke. Pondoke Kyai Haji Anwar Zahid setengah gangsal nembe azan. Mon puji-pujian dangu. Kenapa nunggu santri kondur saking acara sekolah lan tangga tepali sing padha dados petani, kebijaksanaan. Dados lebih mengutamakan sholat jamaah. Sing penting sholat jamaah ini wau. Akhirnya dinteni nganti kumpule. Yo sabar banget niku. Maka adat niku ya masing-masing daerah beda-beda. Ngaten nggih to, Bu? Lah hari ini Rifaiyah ngajak jenengan biasanya salat jam 3 niki jam 4 niki dereng rampung. Berarti Rifaiyah niki sampai berkenan untuk ngundur waktune, tapi kan tidak meninggalkan dan tidak menyepelekan, ngaten toh Bu? Ngaji kados niki kan mboten tiap dinten. Leres. Berarti Rifaiyah niki betul-betul ngerangkul sedaya ingkang hadir wonten mriki. Tepuk tangan dulu dong kangge Jamiah An-Nisa kang berjuang luar biasa alhamdulillah. Yang terpenting rawuh panjenengan hari ini saya harap jangan hanya karena penasaran karo mumpuni, kaping mriksani merongose mumpuni. Tapi mutlak niki kangge peringatan Maulidur Rasul mengeti wiyasan dalem Kanjeng Nabi. Mudah-mudahan kita ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, pun paringi sehat panjang yusa ingkang manfaat ingkang barokah, diparingi dzurriyyah sholih sholihah, warga masyarakat ingkang ahli ibadah, ahlul jannah, dijauhkan dari wabah musibah, pungkasan yusa kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma. Niki wis ana alarm malah kesodok tanganku dhewe iki. Niki insyaallah samangke Bu, doa badhe dipun imami kalian akhinal kiram Rama Kyai Haji Khairun Nadhi kangge mimpin doa monggo Pak Kyai supados minggah wonten ing panggung sareng-sareng mimpin doa. Karena kula dereng wantun mimpin doa Bapak Ibu. Yang pertama kula santri. Kula niki bukan putri Kyai. Sanes nawaning kula, sanes ning dados kula dereng wantun mimpin doa. Dados sakmangke doa tetap akan diimami kalian akhinal kiram Rama Kyai Haji Khairun Nadhi kangge nderek mengimami doa pengawasan dinten menika sumangga. Saking kawula matur nuwun sangat Bapak Ibu kersa hadir wonten ing Maulidur Rasul Jamiatun Nisa ingkang sampun derek mengayu bagya kanthi pengawasan wonten kebon taman menika. Mudah-mudahan sabibare doa pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali maka suaminya nikah lagi. Amun kontur romen ait sama kita pada dipun imai. Oke kalian Romo Kyai. Oke kalian akhiral kiram Romo Kyai Haji Khairun Nadhi sumangga kagem derek mengimami doa pengasahan dinten menika. Monggo doa diimami kalian Romo Kyai Haji Khairun Nadhi. Matur nuwun Bapak Ibu, sabibare doa mugi-mugi panjenengan pulang dengan tidak ada halangan suatu apa saged kepanggih malih sanes majelis. Amin Allahumma. Setelah panjang pampunten, terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Usiku nafsi bitakumullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.